Kok iso dik ngono? Aku iki kok pinter aja kok padakno. Wong-wong ngono kuwi nek kadung bergerak ya apa. Otake kemana-mana. Roh gambar apa ngono iki lho kok inspirasine iki. Alah. Apa terus? Tunggu. Konten gero-gero. Ku kok wis sempet sudah bisin. Lah dik mang lho jenengan mak yo. Kowe kok telepon aku, cek kan langsung prak ngoten iki mak dik nek jengok lek Sri. Dan ini penyakit jantung. Terus iki wong nangis kok jablek. Aku iki ngeprank jablek ngono tak prank. Nah, aku suka pegah kira aku prank-prankane asline pegah. Tapi ki mau atiku kok yo pengen ngeprank suwe. Sampai tak bacane kok ki yo wong iki gak tau ngomong ya. Nggih. Ora sampai cek anu ngono. Ora. Cara-cara beda ya mak ya Mungkin konten wong mergawe cah bayar uang iki kudune yo. maksudnya iki Iso. konsisten. Lah saiki sik gelem iso. Maksudnya saiki tau wis gelem guyu, wis gelem lucu iki lak iki gae lho. Percaya karo ora percaya. Tapi kok saiki kok pinter. Gak mergawe yo syukur. Wis. Halo, pacaran terus ya. Kali ini ya tetep berhasil loh Sri Reda apa-apa yo nangis. Wong kene apa yo nangis. Gedang nangis. Capok ora. Belum tak prank gregeten aku. Ngene. Aduh Mbak, ceritani Mbak, ceritani. Jangan mau tak syuting. Heeh, Tak ceritani kene ya tak ceritani. Wis tak ceritani. Biar Allah mae piye leh kualik iki. Jelas sih mae. Piye gini-gini ku. Kowe sing kuali. Piye leh mak? Lah iki ngene bener ngene. Delok kamerane delok. Dek mau piye? Lah menitane nang isore mak aku meng. Lagi kamerane piye iki? Piye iki? Calmaran kok. Tak ceritani. Lan apa? Prayo, putri nang omah. Tak kandhani yo kok. Kowe telepon aku wong ape nang kono. Ape omah-omah teng mriko ngoten. Langsung perek nangis. Beret langsung wis ndoprok. Dede piye lha Dede? Kok gak eling aku. Tangisan. Udah Pak malah nangis mak aja dengan cerita ngono. Kok gak eling aku piye lha Dede? Sanum tak openi bayi kok ape nang kono ngono. Lah piye wong jenenge anake kok ngono ngetokno siwuk aku ngono ngetokno bojo ya mbok neleng semut ya ditutno. Lah aku ya ngetutno japlek aku ngono. Kok wis lali aku lha Dede. Lah kono warisan ombo iki kok. Lah kono lemah ombo kok nek trimo ngetekno omah. Sak ceblok anune kecil leh. Guru ombo, iringan ombo. Duwe kebun karet aku ngono. Sawahe yo ombo, kae syuting-syuting kaya ombo aku ngono. Kae kondo aku muni ngono. Wis Pak, ndoprok wis gak iso apa-apa, wis ora iso apa-apa. Tangisan Dede. Wis ya wis gak iso apa sing Pak Eko kowe iki ngono nang Dede kok mbok anu lho. Tenan jare aku ngono. Tenan jare. Ngono. Tenan apa ora Dik? Tenan. Lah kowe Eko tau omongan mbek kowe apa ora? Gak tau. Lah ya Eko ki tau nek nang omah iki guneman biasa ngene iki kaya anak wong-wong iki ora tau iki. Ngono kan Dek percaya ya Pin. Percaya wong Eko ora tau omongan ambek Pak Mbok. Pak Mbok iki omongane sak derma kok. Nek penting tok. Siji loro. Wong satu. Mboke nek gak percaya. Pak Eko mulo gelem tak tenanan ya tetep percaya Pak Eko. Tapi ambek mae dikedipi mare lek to meng.
Aku gitu, aku kan dipipake kok. Ngene-ngene. Aku tak ngene-ngene. Ya wis ndek percaya. Yo mak ojo. Wis gak apa-apa aku nak anu dikirimi pedes. Lek to. malah muni ngono. Yo wis ah. Engko nek ndek dhuwit yo kirimno rono. Kowe tak jak rono, sapan budal aku ngono. Tenan dhewe yo, nek pengen kangen yo rono. Sapan aku ngono. Aja kok tipis aku ngono. Heeh. Terima Lampung. Aku kok aduh Dede Damis lomo. Jadi kok lomo mendhe bejau. Ngono. Lah piye lah yo dulure karek dekne tok yo. Maksudnya ki yo dulur akeh tapi kan Sing cedhak. Saya iki kono. Nggih. Iso sulatan iki kene. Maksudnya selora klerek ngono lho. Nggih. Orang duwe ya kono sing anu, apa sing kan duwe nang kodhek nek genten. Jarmi ya dulure. Ya dulure tapi kan IP to pi. Tapi ki IP masa kudune malah cedak amisanan yo cedak apa Pak? Malah peripean nek ngaran. Yo pancene. Tapi kowe cara jarmi kok. Cara kae. Jarmi nek kowe ora barak padha. Ono wong kaya kok. Yo wis ae kok teliti Pak. Terus saya iki. Aku karo mangan. Dene gak kolu iki itu ki manggrok ning kene. Tak kan itu ki ora sambut tangis yo aku yo ngono Mbak Murung anak iki sing Pak Eko yo anak ki yo wis gedhe ki wis tangga lumong Mbak bener yo. Ora nguber jane Pak Eko yo jane gerbu bingung mesti sanjane. Pak Eko yo arang omongan Pak Eko dik. Lah iya sing kowe omong aja ngedepi. Aku ki kok yo gak tega Pak aku. Pak Eko tuh jelas percaya Pak aku omong. Wong Eko ki kandhane orang mamula ora tau omongan ambek wong tuwek. Jarang ngono lho. Ora kaya Arifin ini ki enek apa cerita. Gewek ngono lho. Pokoke yo anak lumrah lah. Nggih. Nek kae seneng indah ngene, nek wong sugih ngene. Ngono ki seneng biasa. Beneran kok ndek pisan sugih kowe iki. Aku yo nek kae yo buyune pisanku sugih kok. Aku yo ngono kok. Aku yo golek senderan yo senderan sing rada kenceng balunge aku ngono. Lah aku wis wong kiri kok aku ngono. Dadi engko nek anakku yo wis saya peneng kono yo ora apa-apa kok. Sepane. Nangis. Heeh. Aku mau sarapan. Muri mangan. Mboten, Pak. Mboten dasadean makni. Lan iki Pak Eka kan. Ojo Mboten. Mak anu dereng anu Mak, ya enten sego tapi ngirime mengke awan. Imbalan turene tandure. Heeh. Ya nek jangan ya nek. Kok aku mbok kene rere aku ki yo mau yo kudu kolu kudu ora kok. Biasane iki jentik tok sing Tuku sarapan. Mila aku nunggu bakus rapi gitu kono Mbak Mur. biasa lampun. Lah, karek nang-nang kok. Tuku sarapan nggone bakus rabi kene lho, Pak. Soto yo enek. Ditukokno, Mur. Nek iya pe tukokno kok ngeran-ngerani wong mergawe iki mau aku pancene yo piye. Golek sarapan kok wonge prei, menggo ngene Lek Sri. Lidu iya. Lho ampun pamitan pun disanjangi nek diblithuki ku lho, Pak. Pamitan ngono ki yo nangis neh iki, Pak. Yo cek tangisan. Isik nangis sih, Pak. Padahal wis diomongi nek diblithuki Gak ngono. percaya. Enggak aku tak telepon dah. Heeh. Tapi nek telepon yo gak tau omongan ngono kuwi de ngene-ngene. Dek iki yo Lek Sri tak kandhani yo iki jek antara percaya ambek ora. Heeh. Mergo karo mulih. Tenan. Wong kuwi apa anu, anggere wis muni dikandhani pisan ya wis gentem ngono ae.
mbah mulih mbah tenan mbah ora. Lah wong iki ya ora mulih tek. Wong iki ki ndak tahu lho. Aku pengen kono ya. Kono urip sepi wong penonton. Lho, sepi karete pirang-pirang. Alah wong karet kono tukokno ning kene paling ya entuk sak pira. Apa-apa ning kono ki murah. Tanah kono. Ombon kono. Tapi nek jiwa perantauan yo wis kerasa. Pengen merantau, pengen ubah nasib timbang mbok kene ngono kadang yo pengene nang kono, Pak. Bener mbok kene. Sing ning kono. Iya. Kaya aku mbok Pak Ega ya. Akhire Yo wis nek di tanah ompi nang kono kok. Ndek kae kan ndek jaman kae ora duwe le Mbak do transmigrasi nang kono ngono kuwi. Transmigrasi iki ya wis ndek jaman kae iki jek entuk, Pak. Ndek kae jaman kae ndek cilikan kuwi dikasih tanah, dikasih omah, pangan dikei. Paling jarak pirang tahun ngono ndek jaman kae. Nek saiki kan ora enek rekreasi kene. Itu zamane Pak Harto. Wong do transmigrasi nang kono. Nggih. Yo. Nggih, cara maune ngono ki kayaan alas-alas kaya nan rumbuk-rumbuk ngoten niku diresiki dhewe, digarap dhewe dadi nggoke dhewe mak yo riyen. Yo, wong ndek pokoke pemerintah ngkei pirang hektar ngono yo. Wis sampeyan Mbak iki. Tapi yang kudune wong wanita kangelan tenan. Nggih. Mbak buku gerak wong merantau nane wong rawut kuwi. Perantau wong kuwi sam. Mungkin tanah didol do tuku nang kono kok Kalimantan kok. Do ngono. Wae ngersiki kene ae kono kae biyen wae yo. Samono kasar iki jero godhong kono rongkot. Ora kowe sing wae yo. Wis tak menangi dhewe. Wis ta sekolah. To. Pripun, Pak? Kae mango. Ki ning sabun ning dhuwur ki mang ku pewangi apa ku mang. Ora tak waca langsung tak sires. Sing warnane ijo. Ambune Ya niku wipol iki, Pak, tak nggih ngepel iki. Pak. Iku wipal kok bukan klambi. Ambune kok ngene aku ngono to. Tare telas dhewe iki tak resiki tesik saithik pepangine dereng buka meleh. Masyaallah. Ya ben resik. Ya Allah, mana diwipal genten diprank kowe. Wong iki ora kowe. Astagfirullah, piye lel. Jajal delok. Pak mriyene. Saiki apa? Yo mama anak ambune wipal, Mak. Ya Allah. Ini kayak pewangi, Mak ya. Kayak pewangi ya. Pun mati. Ya, amang wipol ya. Kira guys, tenang gini. Burem ini, Mbak. Oh. Ora mbok lapi, Mbak. Burem, Mbak. Ya Allah, dikek endi? Pewangi nang jero. Nggih, kan iki telas resiki to. Lah, urung buka meleh. Astagfirullah, Mbak Mur. Mbak Mur ki buak dhisik, Mbak. Terus dikei pewangi ya. Heeh. Bangeten malah kowe diprank kowe salah meturno aku. Lambene dikei wipol, Ngir. Pinter, Pak. Ya Allah. Bangeten, Pak. Tuku kok selange enek kok. Mbak, Rafa sarapan, Mbak, kita senane banyu, Mbak. Sebenarnya Tembas kampung. ayo Pak golek sendiri dong, Pak Gondong kok. Segile. Ting tak kandhani Win. Pak syuting ya kae. Pak syuting reaksi Lek Sri tak prank. Eko ora mulai HP digawekno omah nang kono. Kosel duoprok langsung Lek Sri. Iya lho langsung duoprok lemes ya tak kandhani. Kangene pun ngoten kok nopo mleh nek disanjangi nek damel griya teng mriko. Iya. Walah kok nangis lho, Pin. Eko, kowe kok tega aku lah. Mene ngono, Pin. Nangis ngeteter lho sam. Apok ora kowe. Ya wis, ben kono. Ngono. Lah nang kono warisan akeh ya lho ya. Ya tak critani kebun sawite wombu aku ngono. Tanah lapangane ngono sing dienggo ngono wombu. Lah kowe mok sakmono tok mbok wong loro lan jugane ya kuwi, Dek.
teko aku. Teko lah. Kok bojo kok. Oh. Ya teko aku ngono. Aku kerja iku. Apa kerja aja Mas iki ya le. Aku tunggu ya sing kan Eko ki kan jarang ngomong ambek mboke le. Tenan ora lah de ngono. Tenan aku ngono. Kok anu lek Sri biduki neh. Prank. Lho, prank. Kondo kali kula nggih kok de mboten tiange teng mriko. Biduki ngono. Tak kon biduki. Wah, anggap ae koyo ora ndang budal ngene apa? Wah. Bam resik-resik lah. Bam resik-resik wonge ape manis sing duwe sapa? Ireng-ireng manis-manis. Ireng manis. Niku ki lagu anu iki, Mak. Lagu napa? Oh, gak. Pancen saiki pinter. Tayub-tayub. Ireng-ireng manis, glek-glek ireng-ireng manis. Ireng manis duweke sapa? Kuwi iki lagu 10.8. 10.8 langgeng tayub. Dandang patet 5. Dandang patet 5. Gak roh niki. Dandang patet 5 ngono kuwi. Sesuk nduk ya nek pas manganan gadu. Wis sampeyan enek sampur di ndum-ndumno ngono kae. Sampur diseblake wis kebacut kapake. Nah, sampur wis kebacut diapake. Besok Jumat depan manganan gadu. Heeh. Langgang tayub. Nah, iki Bu Yuni kok sing nayep lek dames karo Bu Yuni. Nek kan ate kan Bu. Iya, iki nek. Wis ta Bu, engko wis ta engko tak pacake ledek kali kula. Wis ditunggu saja ya. Ditunggu kita bakal nayup Nayup. ning gone. Selendang glek. Glek ngoten Mas. Ya Bu. Nggih Bu, nggih. Nggih jenengan kula pacake nggih. Nggih, monggo. Siap. Siap. Lho versi kudungan joget tetep daya apa budaya Jawa kita uri-urikan dan kita tetap pakai busana muslim gak apa-apa. Wes sing aku sing udol lah. Celokane biyer cah. Tek biyer. Ning karep maju. Maju mundur mergo karo putune aku diprank mau merem saiki melek. Wes guys ngono ae, guys. Dadah. Udah double kan. Terus Pak, monggo. oke Bu Yuni atas. Nggih. Atas nggih jenengan. Lanjut Muhammad pokoknya. Pasar mari bot. Nggih. Pun atas ya Bu. Nggih, Pak. Nah, asik. Wis babal asik. Kita goleki makanan. Wis dontek bobol alhamdulillah. Kita operasi langsung. Operasi apa ya, Yu? Ada panganan ning operasi apa ae. Ki mi apa lah Yu? Aku pengen gawe. Yu kok enggak masak, Yu? Enggak masak. Wah. Bet iki. Apa jaluk mangan malah. Apa gawe mie aku? Arifin urung sarapan. Wis guys apa gawe mie aku? Mie apa yo ki Lamongan yo. Walah kok adoh meneh Lamongan. Kok pinter men wong Lamongan kok digawekno anu. Mangan sik guys. Godhog. Iki tipe apa yo? Mikes Herman golek Sri. Wis muter-muter nggih sekolah nang ndi wis anu lesu leh. Mangan neh, hidup kuwi pokoke penuh dengan makan. Ra mangan mate. Oh.
ora mangan mati ro ora kowe. Wis. Pak, aku mangan enak kapung reneng wong. Ku njaluk apa ora? Nyana njaluk. Parah. Lah durasine kurang. Wis, guys. Bareng kerjain pesuneh nggih iki. Peteng. Wonge do entuk iklan mantuku ya alhamdulillah. Rezeki ya Allah Gusti, anakku duwe entuk rezeki kaya ngono nggih. Jes tak mangan mie sik. Pak, ndak iso tengno sedhiluk jan. Rojo pergawe iki disotengno gak ketok lho. Rene nyedak. Alah omongan mek wong budek iki jan wis to. Mangkene kone ya ora krungu. Lo sotengno jajal Dik Damis. Ayo to ora? Iku motor sapa ya, Pak? Motor. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan larang. Ya Allah, Pak. Ndekmu wis manggon Lek Sri kok mangan neh. Ada apa-apa dia mangan. Ini dia mangan susah. Bar poso ku lho, Ngger. Ketoke kok. Gelempeng. Rasanya gelempeng malah itu. Aku enek ana ya ora apa-apa ya. Kok Dilala kok pengen gawe mie ngono. Biasane yo tawani ndak madang, Mak. Yo moh. Ya ring genteng mungkin moh aku. Muni moh mungkin yo imbuh anu. Mek mangkok. Aku muni moh, tapi mek mangkok. Biar seneng atine ya, Pak ya. Mbok yo ora enggak ngono. Wong nyeneng tapi kadang daran cerongan yo ben. Tapi nek bagiku mbok njaluk mangan anake seneng. Gak percaya yo Pak yo. Gak percaya karek kowe. Iki dipangan seneng wong anak iki. Padha ae semoga anak. Dolan ta mangan yo, make mangan iki dipangan seneng. Mun nek gak dipangan iki Adolan. ya aku gak doyan sah dadi wong sugih ngono pikiran wong tuwek ngono. Ora ketang sithik mbok pangan kuwi lho. Lah wong tuwek ini iki mangan iki anake pikiran tak make gak iso nyawisi kok. Gawe mie dhewe. Wis to. Lan aku dicawisi ya. Mulane panganane ya. Arep ini jajan-jajane akeh. Kulkas diiseni. Kok gak tau sak. Yo ngono mau adik-adik akeh. Mbok Intan, mbok Rina, mbok apa ngono iki akeh. Diseni nggih sampean. Ambil jajan le. Padahal jajan foto yo ora kaprah. Nek aku iki gak tau. Gak masak. Lho, ngene. Warung guys, wis. Alah, jak mergawe kok. Ya wis ngene Nggar ya. Nek gak tukaran ora Lek Damis.